Awet niku. Lha iki gak dadi jeglok-jeglok. Awet kaet mau. Tapi modalnya kathah niku. Lho, lumayan niku. Kowe ngoten iki kedah sabar ya. Jenenge ngedalke umbel ya. Jenengan mboten kuat lho kalian nika teng amben. Mang mengkurep ngoten. Rak benten to? Nggih. Nggih, entenge benten to? Nggih, nggih. Pokoke jenengan sabar ngoten iki.